DP Studio Production and Entertainment. Medegel temen, medegel mikir nawong siji. Ngaweh usul cere iya prakteke ora pada dasar angel mereka cengkel. Dasar watak kawin cilik ora bisa dutrak-dutrik ngomong kie kadine kae. Raru mangsa kawe gelajan di dewek rake mutan dasar kowe rakena di eman. Sabar sabar malah kurang ajar tek tahan tahan das mot-motan digawe gelah aku wis biasa sing penting ngeko enggak lupa ngapura temen, medegel mikir nawong siji. Ngaweh usul cere iya prakteke ora pada dasar angel marekna cengkel. Dasar watak kawit cilik ora bisa ditrakutik ngomong kie tadine kae. Raru mangsa kawe gelajan di dewek rake mutan dasar kue rakena di eman. Sabar sabar malah kurang ajar tek tahan tahan das mot-motan digawe gelah aku wis biasa sing penting nyeko enggak lupa ngapura. Tadine kae raru mangsa kawe gelajan di dewek rake mutan dasar kue rakena di eman. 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 Dasar kue rakena di eman.